Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nglanjutne tandur diwing kae kaya omong gudenge kae iki tak golekne rewang lur. Lah iki wong papat, niki sing ndaut namung Pak Su. Lah dalan raya masih terpantau rame wong melancong lur. Lah iki tak spill sarapane mau lur. Lah iki pertama ki santen tak kei godhong salam karo tak kei uyah. Mari ngono terus digodhog sampai umup. Aja nganti pecah santene ya lur. Lah nek wis umup langsung dijegone beras sing pun dipususi. Langsung diaduk-aduk apine sedang cenderung kecil mawon ya lur. Lah niki pun dadi jenenge aron. Lah sementara menunggu arone dingin digaweni isiane yaiku tempe diiris-iris cilik-cilik ngene iki lur. Dibumboni bawang merah, bawang putih, cabe, penyedap rasa karo garam lur. Tintah ngene iki saged, digongso nggih saged nek kula entah ngeten mawon. Lah nek pun arone wau pun adem langsung wae dibungkusi ngeten iki lur. Lah dipanjangke dirapikan ngeten iki. Lah terus dibitingi ujung ke ujunge ngangge biting saged, ngangge staples nggih saged. Terserah Anda maksudnya piye gampange. Niki nek ajeng perjalanan jauh nggih saged dingge bekal lur. Lah nek supaya tahan seharian arone niku wau didang riyin napa jenenge kados nasi uduk niku. Lah nek mateng lagi dibungkusi ngeten iki ya lur niku tambah awet mengke. Isiane napa saged bervariasi nggih. Saged ngangge ayam, telur, kentang napa niku terserah selera. Nek nggen kula ngeten iki ngaranine jenenge arem-arem lur. Nek nggen jenengan arane napa? Lah niki bisa kangge nek arisan, dinggo bakal perjalanan, apa nggih nek sarapan nek pas enten tiang kerja ngeten iki nggih saged. Lah nek pun asale bunteli pun dirapikan pun dipotong ujunge, langsung mawon dikukus kira-kira setengah jam ya lur. Lah niki pun dadi ngeten iki. Lah niki jenenge arem-arem lur. Diguwaki bitinge dan siap disajikan lur. Selamat mencoba lur. See you.